Nggih, Bapak Witip, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Wonten siang Waalaikumsalam Mas warahmatullahi Asdenipun para wabarakatuh. siswa kelas doso TTL Jateng Gayeng menika. Kados pundi kabaripun sami sias Asdenipun? Nggih, sehat Hai Bapak. Bapak. Saya Alhamdulillah. Hai Bapak. Izin copot masker juga. Nggih, monggo ingkang sepisan kita tansah ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Gusti. Dene wonten ing siang menika kita saged pepanggihan malih wonten ing pasinaonan basa Jawi. Mliginipun wonten ing kagiatan pepanggihan pungkasan nggih menika pepanggihan pungkasan. Mugi-mugi kanthi nikmat menika kanthi raos puji syukur menika kita tansah dipun tambahi nikmatipun saking Gusti sehingga saged tansah manggih rahayu sedayanipun. Nggih, salajengipun Pak Eri tansah ngimutaken monggo protokol kesehatan tetap dipun tengenaken nggih, tetap njagi kesehatan. Bapak mireng kabar kadosipun badhe PTM kawiwitan wonten ing SMK Jawa Tengah pramila monggo panjenengan sami saged njagi kesehatan sedayanipun murih mangke nalika dipun timbali wonten sekolah saged tata-tata sami sehat lan saged PTM wonten ing sekolah. Matur nuwun. Nggih, saderengipun miwiti kegiatan Pak Eri nyuwun Mas Fatih saged dipun pimpin donga rumiyin kegiatan pasinaon wonten ing dinten menika. Monggo. Dipun on kirumin Mas mic-ipun. Ya. Kangge ngawali kegiatan dinten iki dedonga mulai. Selesai. Oke, matur nuwun Mas Fatih. Alhamdulillah mugi kanthi menika wau saged nambahi lancaripun pasinan kita dinten menika. Saderengipun Pak Eri badhe ngecek menika presensi rumiyin menika sampun wonten Mas Dwi Febri, Mas Mujahid, Mas Hagai, Mas Andika, Mas Fatih, Mas Gozi, Mas Farhan, Mbak Ifni, Alvin, Mas Gunadi, Mas Putri, Mas Ari nggih wonten kanthi siswa. Matur nuwun. Mugi-mugi kanca ingkang dereng saged mlebet enggal-enggal saged mlebet mbok menawi napa tasih kendala sinyal lan sak piturutipun sehingga saged nderek pasinaonan. Inggih. Monggo dipun cek riyin mic-ipun nalika dipun menawi badhe matur dipun uripaken menawi mboten badhe matur dipun pateni supados wontenipun mboten benging. Ngoten nggih? Nggih, saderengipun Pak Heri miwiti kegiatan pasinaonan wonten dinten punika, Pak Heri badhe taken riyin. Kinten-kinten minggu kapengker kita sampun sinau menapa? Ya cobi Mas Farhan, minggu kapengker kita sinau napa Mas? Minggu mengaten kita sinau bab aksara Jawa, Bapak. Bab aksara Jawa pasangan mandaswara. Ya, minggu kapengker sampun sinau wonten ing kagiatan aksara Jawa nggih. Aksara Jawa mandaswara mliginipun dhateng kegiatan membaca utawi memahami kaidah penulisanipun. Gitu. Nah, sih kelingan boten Mbak Ifni minggu kapengker sinau mandaswara menika wonten pinten lan napa mawon menika? Enten gangsal Bapak. Wonten gangsal napa mawon ya cobi. Cokroro, cokro karet, pengkal, cokrowo, cokrolo. Nggih. Cokro, cokro keret, pengkal nggih mboten pengkal. Pengkal lajeng cokrowo utawi panjingan wa lan panjingan wa. Nggih. Berarti tasih sami kemutan pasinaonan wonten ing panggihan saderengipun. Monggo kita wiwit sinau wonten ing dinten menika, Pak Heri badhe share screen sekedap. Sampun saged katingal screenipun Bapak?
Sampun Bapak. Nggih. Sampun. Menika tasih loading. Dinten menika kita tasih nglajengaken pasinaon minggu kapengker mliginipun wonten ing aksara Jawa Sandangan Mandaswara utawi Wianjana. Kita menika pasinaon kita dinten menika. Cobi wonten tigang perkawis indikator ingkang badhe kita sinaoni. Cobi Mas Mujahid saged dipun wacaaken. Ya, mengipun dipun uripaken riyen Mas Mujahid. Peserta didik menerapkan kaidah dalam menulis aksara Jawa Sandangan Mandaswara. Peserta didik mengalih aksarakan dua paragraf aksara Latin menjadi aksara Jawa yang menggunakan sandangan Mandaswara. Peserta didik memproduksi dua paragraf berhuruf Jawa yang menggunakan sandangan Mandaswara. Nggih, wonten 3 nggih, dados pisan menika kaidah panulisan nyerat aksara Jawi Mandaswara. Nomor kalih menika alih aksara, dados mengke wonten teks seratan Latin jenengan mengalih aksarakan dhateng aksara Jawi lan ingkang nomor 3 menika produksi utawi nulis piyambak. Dados wiwit saking nyerat napa menika Latinipun dipun serat piyambak lajeng dipun alih aksaraken dhateng aksara Jawi. Nggih. Kula kinten monggo kita miwiti pasinaon wonten ing dinten menika Bapak mlebet wonten ing kegiatan inti. Kalau wingi Bapak sampun share materi LKPD lan sak piturutipun kita ugi panjenengan sampun sami ngempalaken kalau wingi sampun Bapak tampi matur nuwun sampun Bapak koreksi ayo Pak Eri mau ngarep ngemutake meneh iki. Ana cakra keret, ana pengkal, ana panjingan lo lan panjingan wo. Monggo konfirmasi LKPD ini pun sami dipun dalaken sedaya. Nah, minggu kapengker kita sampun ngandum kelompok nggih, sampun adem kelompok wonten kalih kelompok. Menika kelompok abang lan kelompok ijo. Kelompok abang menika wonten Mas Mujahid, Mbak Ifni, Mas Dwi Febri, Mas Agai, Mas Andika lan Mas Kunadi. Lajeng ingkang kelompok ijo menika wonten Mas Alvin, Mbak Fitriana, Mas Gozi, Mas Farhan, Mas Fatih lan Mas Ari. Nah, ayo awake dhewe bakal sinau lumantar lomba dina iki. Dadi mengko kelompok ijo lan kelompok abang kados pundi anggenipun nderek sinau wonten ing pasinaonan panggihan pungkasan menika mangke makarya sarengan wonten ing kelompokipun. Kita makarya sarengan monggo kawitan lomba sing sepisanan nggih menika nulisake paugeran panulisan sandangan Mandaswara utawi Wianjana. Umpamane Cakrara ditulis piye carane? Cakrara ora oleh ditulis piye lan sak piturutipun. Nah, tasih sami kados kala wingi panjenengan ginakaken anotate, lajeng ginakaken tag lali warnane diatur gitu sing ning kelompok abang fonipun aja nganggo abang ben ketinggal semanten ugi kelompok ijo saben kelompok ra wonten 6 siswa dadi nulis kabeh nggih angsal dipapanake ana ing kotak menika sampun siaga. Nah Mas Farhan malah ngorek nganggo draw ngangge tag ya ngangge tag yuk kawitan saking sak menika kasumanggaaken monggo. Ngapunten nggih Bapak. Niki saking HP boten saged diketik. Sing ngangge HP berarti boten saged ngetik ya. Nggih. Berarti sing ngangge laptop. Ayo. Wonten kadosipun Mas Mujahid ngangge laptop kali Mas Fatih gitu. Ayo sing ngangge laptop ditulis sik. Cobi. Engko sing ora nganggo laptop dijelaske nganggo lisan wae, ya ta? Ora nganggo tulis nang nganggo lisan. Yo, Cobi. Nah, Mbak Ifni malah ngangge napa niki? Tondo panah.
Saged? Ingkang ngangge laptop Mas Mujahid kali sinten menika? Mas Fatih ya? Nggih, menawi tasih wonten pambengan ngenani menu teks nggih nulis sakniki cobi lisan lan nika Mas Mujahid. Ampun. Kelompok ijo ayo. Dereng enten sing nyerat. Monggo kelompok ijo ingkang badhe nyerat sinten? Saking kelompok abang, aksara pasangan wa ora bisa ngganteni pengkal. Cakra keret digunakake kanggo ngganteni sandangan cakra kang oleh sandangan pepet. Sandangan rom boten saged ngganteni cakra. Ya cukup. Ya cukup sih, cukup. Saiki ayo dikoreksi dhisik. Saka kelompok abang dhisik sing sampun saged nulis menika. Cobi. Kira-kira kelompok abang nulis menika enten sing luput napa mboten nika? Ayo saka kelompok ijo dikoreksi. Kira-kira ingkang mboten pas sing pundi niki? Wonten tiga aturan sing dipun tulis. Kaidah penulisan. Ayo, Mas Gozi, itu sing kurang pas ingkang pundi Mas niki? Ngene kelompok abang niki. Boten wonten Bapak. Niku pas sedoyo. Nah, ayo iki nomor 1 iki lho. Tenan, mosok pasangan wa. Gitu. Niki. Pasangan wa napa pasangan iya? Ayo pengkal lho. Gitu? Nek pasangan wa berarti panjingan wa boten panjingan iya, kan ngoten. Pengkal menika titik-titik y. Boten titik-titik w. Menawi pasangan wa menika. Nah. Cetha nggih? Yo saiki kelompok ijo lisan mawon. Saking kelompok ijo Mas Alvin, Mbak Fitriana, Mas Gozi, Mas Farhan, Mas Fatih, cobi sebutaken minimal kalih napa 3. Sinten sing badhe Halo Bapak, Yo Mas Alvin. sandangan cakra ditulis gandeng nyambung mapan ing sangisore aksara kang diwuhi cakra mau. Ya, ditulis gandeng ning isore. Cakra mboten angsal dipun gantos ngangge napa Mas? Pun gandeng Bapak. Ya, kejawi niku cakra mboten angsal dipun gantosi ngangge pasangan. Pasangan ro. Nah, pasangan ro iki ditulis kali Mas Gosi Mas Mujahid wau ora oleh dipun tambahi menika. Nggih, sanesipun Mas Alvin, sinten malih tunggal malih ayo sang kelompok ijo. Paugeranipun. Sinten? Mas Fatih, ayo monggo. Cara panulisipun pengkal pripun Mas Fatih? Mengki dipun uripke Sandangan pengkal menulis nyambung mapan ing sampinge aksara kang diwuhi pengkal. Mas Fatih dipun pateni riyen mekipun. Ngangge headset nggih Mas supados wontenipun sanesipun mboten mlebet menawi pangke badhe matur. Nggih. Kula ambali malih nggih, menika kula delete sedayanipun. Nah. Pisan malih cakra menika ditulis gandeng, lajeng ingkang sampun pikantuk cakra mboten angsal malih dipun pasangan ngangge pasangan ro nggih. Lajeng napa menika cakra keret
menika tinggi gantosi uninipun re nggih. Lajeng boten angsal cakra kret menika dipun gantos cakra diparing pepet. Pengkal nggih ngoten dipun tulis nyambung. Lajeng pengkal menika boten saged dipun gantos ngangge pasangan iya. Nah, lan sak piturutipun. Cetha nggih? Saiki cobi kita mlebet wonten ing konfirmasi gladhen setunggal. Nek wau ngangge teks boten saged, saiki ngangge annotate tanda draw wonten ing riku saged ginakaken tanda bunder utawi tanda kotak. Ten mriki wonten kalih tugas kadosipun kala wingi ten LKPD panjenengan sepisan nemokake tembung ingkang ngemot sandhangan mondho swara pundi, lajeng ingkang salah panulisanipun pundi. Yo, sepisan meneh gunake annotate, gunake draw, pilih kotak utawa bunder. Gitu, ten mriki wonten kotak utawa bunder. Dadi ora nganggo garis supados saged napa menika rapi. Yuk, kawitan saking sak menika kelompok ijo kalian kelompok abang monggo kasumanggaken. Gunakaken bunder nggih utawa kotak nggih. Umpamanipun kados niki Pak Eri ngangge bunder niki. Nah. Ngoten niki lho. Ngoten nih Bapak, ing HP sagete digambar. Oh ya wes. Monggo. Kinten-kinten wonten kirang langkung lumayan kathah menika wonten mriki enten sing napa menika bener lan salah. Sing bener ditulis nganggo kotak, sing salah ditulis nganggo bunder ya. Bener nggo kotak yang salah nggo bunder. Ya. Kelompok abang aja kalah, kelompok ijo sampun kathah menika. Terang dinas. Dinas. Ya, ono. Itu kan ya bunder. Kak, Ya, mangan mana? Masih depan. sampun cekap. Yuk digoleki. Ana ing paragraf setunggal menika wonten napa mawon kira-kira? Yo sing bener. Menika madosi ingkang bener riyen nggih tulisanipun nggih. Yo pundi? Ingkang bener sepisanan. Menika Pak Eri ginakaken biru ben-benten. Sepisanan napa menika tembung napa? Nika nggih. Februari. Februari. Nika wonten cakra wonten mriki, niki cakra. Tembung nomor kalih pundi melih? Ayo. Niki kelompok ijo sing bunderi nggih. Prigel. Napa niki prigel niki? Cokro. Cakra. Ayo pundi malih? Enten melih pundi? Menika swasana. Ya, kelompok ijo melih. Nah, menika kelompok abang kali kelompok ijo niki. Ini Bapak. Niki Mas Gosi niki. Terang dinas. Tereng dinas. Ya, cakra napa menika? Terang dinas. Cokret. Cakra keret. Ya. Terus wonten malih pundi sing leres malih? Menika nggih. Nah, kelompok ijo bener pinten? Setunggal kalih 3 sekawan gangsal. Kelompok abang setunggal kalih. Nah, kelompok abang ayo bar iki kudu ditingkatke meneh. Nggih, menika ingkang panulisanipun bener, sing panulisanipun salah pundi? Ayo. Panulisanipun salah. Ambiur Bapak.
Ya, bener. Ambyur, Mas. Apa Mas Febri sing salah? Sing keliru apa nih niki? Dipun bikak mikipun. Ngangge napa? Kudune ngangge nika pengkal nanging niku ngagem pasangan yo. Nah, nggih leres menika. Sawi Menika panulisan prakerin, ingkang Bapak. Prakerin. prakerin pundi Mas Hagai? Nggih pundi coba dituduhke Pak Eri. Salah napane prakerin? Niku kan pasangan ro, harusnya pro. Cokro, Daipun kro. nggih, napa malih? Pretek Bapak. Rektek pundi Mas Febri? Sekedap. Niki Bapak. Oh iya iki ya. Nggih. Sing bener kudune ngangge napa? Ngangge cokro. Kro mboten cokro. Keret. Nggih. Sregep, Wonten malih? Bapak. Sregep. Nggih, sregep. Sregep. Oh iya iki sregep. Tak tekok Mbak Fitriana. Kok iso salah ngopo Mbak Fi sregep ki, Mbak? Niku ngangge cokro, Kedahipun ngangge cokro keret. cokro diwehi pepet ora oleh nggih. Nggih. Kedahipun cokro keret. Nggih, menika paragraf setunggal. Saiki paragraf kalih. Yo, cobi paragraf kalih. Siap-siap iki berarti lomba sepisanan menang kelompok ijo menika. Ayo kelompok abang semangat. Siap-siap. Paragraf kalih. Ayo kawitan saking sak menika. Wah, kelompok abang langsung ngebut nih. Nggih, monggo. Kelompok ijo pundi? Kok dereng? Wah. Ayo. Wae ganti kelompok abang mendominasi, ya, kelompok hijau ganti sekedhik menika. Cekap, ayo cekap. Yo, bacotke pundi melih sing kira-kira bener sing pundi? Sing wujudipun napa menika? Mondo swara malih pundi menika? Menika napa menika? Laras mboten menika? Laras Mbak. Wacane napa niki? Ngetrepake. Ya, Nggih. cokro keret. Lajeng menika wonten saking menika napa wacane menika? Siswa. Ayo, siswa menika klebet napa mboten? Boten. Mboten. Boten. Ya. Lajeng menika telaten. Klebet napa mboten? Kelebet Bapak. Nggih, klebet Telah. telaten. Menika napa niki? Mlebu. Klebet. Melebet. Mele. Mlebu. Niki napa ya niki ya? Iku kudune Salah napa mboten niki? salah Bapak. Engkang leres kedahipun kados pundi menika? Ngagem cokro.
Ya, mboten ngagem cakra keret ke. Srawung, mboten srewung. Nika mligi. Kawruh. Pundi mlih? Wonten tembung niki napa menika? Ayo, ana tembung kaslametan. Coba goleki endi? Ayo. Nggih, berarti menika dimenangke kelompok abang genti gitu. Sampun cetha nggih, sampun saged bentenaken antawisipun pundi ingkang panjingan, pundi ingkang pasangan, pundi ingkang mondho swara lan boten nggih? Bapak Delit sedaya sakniki kita mlebet wiwit wonten ing hasilipun garapanipun panjenengan. Nulis aksara. Nah menika. Kala wingi Pak Eri sampun paring tugas to menika wonten ing LKPD. Menika gladen nomor kalih damel alih aksara wonten sedasa ukara panjenengan mengalih aksarakan saking Latin dados aksara Jawi. Gitu. Saiki ayo didelok contoh garapane kancane panjenengan, dikoreksi bareng-bareng endi kira-kira sing kliru. Nah, iki perwakilan saking kelompok abang lan perwakilan saking kelompok ijo menika. Ayo digoleki pundi sing kliru, dibunderi kaya wau. Kawitan saking sak menika. Ngangge draw. Monggo saged. Ya. Kelompok abang, belandang mawon, kelompok ijo, ayo. Ingkang sisih tengen garapanipun Mas Gosi menika nggih saged le dikoreksi le. Boten namung garapanipun Mbak Fitriana tok lho ya. Ya. Cekap garapanipun Mbak Fitriana, saya ganti garapane Mas Gosi. Ayo dikoreksi bareng-bareng. Kelompok abang sampun wiwit garap wonten ing tulodo garapanipun siswa. Kelompok ijo pundi menika hasilipun monggo. Ayo pundi Mbak Fitriana karo Mas Gosi iki ya. Iki garapanipun Mas Gosi kali Mbak Fitriana iki. Cekap, ayo cobi Mbak Fitriana. Nika ora garapane jenengan. Kira-kira sing kliru nggon ngendi, Mbak? Ayo cobi Mbak Fitriana pundi. Lepate ngene jenengan apa nggih napa Mbak Fitriana? Anggenipun nyerat mengalih aksarakan menika. Cobi saged dipun jelasaken. Nggih. Utawi kanca sanesipun menika sing ngorek-ngorek menika. Ayo cobi Mas Mujahid. Sing keliru gone Mbak Fitriana niki napa Mas tulisanipun menika? Cobi jenengan jelasaken. Menika ngangge pepet. Ngangge pepet. Kedahipun ngangge napa? Ngangge taling.
Aling unine napa niku? Dadosipun. Bengkel, Nggih. sadurunge, praktek, Praktek nggih. becika, Becike nggih to. Mboten becike nggih, becike. Nika. Ya. Menawi panulisanipun Mandaswara pun bener mboten dereng niki? Pun leres Mas Musaid. sampun Bapak. Nah, menika praktek sampun leres. Mong kelirune ginakaken pepet kedahipun ngangge taling. Ngoten nggih Mbak Fitriana nggih? Iki nggih sami. Sadurunge dadi sadurunge praktek gitu. Nomor 3 menika ngetrepake. Menika ngetrepake sampun leres. Ning dadosipun ngelmu mboten ngilmu. Nika. Ajeng nomor sekawan. Menika sing mboten enten apa nika? Nika ditinggal. Dadi siswa sekolah kejuruan gitu. Menika Trengginas. Sampun leres menika tulisanipun Trengginas? Ampun nggih. Nggih menika nggih sami ngangge pepet. Nggih menika garapanipun Mbak Fitriana Ali Aksara. Cobi saiki ganti garapanipun Mas Gosi sing ora iki ganti kelompok nganu abang menika. Yo cobi Mbak Ifni utawi Mas Andika, ayo Mas Andika. Klirune gen ngendi mawon iki? Ayo, yen pundi sing kleru niki? Nah, menika gawe menika kedahipun anggawe nggih. Mboten dipangkon menika leres garapanipun mboten nggih. Jeng menika apa menika wacanipun? Gebyok omah. Menika kedahipun pasangan menika manggen wonten ing sangajengipun aksara ga. Ajeng menika ngangge pasangan oh ngoten nggih? Nggih, menika koreksinipun saking kanca-kanca berarti menika kelompok abang ingkang mendominasi garapanipun malih. Kelompok ijo 21. Ayo dibacotke saiki mlebet wonten ing LKPD 3 menika menawi hasilipun panjenengan napa menika ndamel Ali Aksara sakniki cobi dateng menika jawaban ingkang leres nggih. Para siswa praktek ngukur benda kerja ing bengkel lan sak piturutipun. Coba dipun cocokaken kalian garapanipun panjenengan ten LKPD mangke mbok menawi taksih lepat dipun dandosi malih nggih. Menika napa menika translitipun ingkang leres nomor 12 menawi pamanipun menika siswa jurusan mesin praktek ngelas ing kelas napa menika? Anggawe kerangka swiwi pesawat saka wesi. Ya. Yuk konfirmasi LKPD 3 menika disi-disian melih mengke garapanipun kanca panjenengan Pak Eri kala wingi sampun nyiapaken tembung to jenengan milih setunggal terus didamel ukara gitu. Umpamane pramuka berarti ukaranipun apa? Prapatan prasaja gebrak menika sedaya cakra. Lajeng ngandhapipun cakra keret. Nomor 3 menika pengkal. Lajeng sak ngandhapipun menika panjenengan lo lan panjenengan wa. Yuk disi-disian garapanipun Mas Mujahid kali Mas Febri. Ayo dikoreksi bareng-bareng digoleki klirune nggon ngendi?
Witan saking sakmenika, monggo. Ginakaken annotate melih. Monggo. Ya, menika gene Mas Mujahid kali ini Mas Febri. Pundi? Koreksinipun? Mereka hasilipun tulisanipun piyambak nggih berarti saking bantuan tembung jenengan damel ukara piyambak. Sing kleru gen pundi ya? Ya Pak Eri tak takon saiki saking menika. Menika kinten-kinten lepat napa mboten nggih? Cobi Mas Andika. Lepat napa mboten Mas Andika? Lepat. Lepate gen pundi menika? Cobi dijelaske. Ya gini kok diarani lepat menika. Yuk Mas Mujahid. Iki tulisane jenengan dhewe to. Klirune nggon ngendi Mas iki Mas? Coba saged mboten ngertos mboten menika? Boten Bapak. Yo. Iki ana aksara apa? Ko. Ana mateni napa dipangku? Ana mateni napa melih? Tumpuk telu mboten nggih? Nggih. Nah, nek tumpuk telu, mula kala wingi Pak Eri sampun nate matur to, ampun nate ngendikan bilih menawi wonten kados ngeten iki sing setunggal kedah dipun pangku. Unine napa nek ngono ten? Coba diwaca. Ibuku seneng gawe kerajinan saka batok kelapa. Nah, bathok kelapa. Bathok kone niki kedahipun dipun pangkon riyin supados kone mengke saged dipun sukani panjingan la, nggih to? Nek mboten mengke dadosipun ngeten iki. Aksara ka, nggih to? Lajeng dipateni aksara ka melih ngandhape terus diwehi panjingan la, ngeten. Nggih to? Nek tumpuk ngeten iki kira-kira nabrak tulisane kancane mboten mengke? Nabrak baris ngandhape to? Berarti sing menika kedah dipun pangku, lajeng menika minggah dados ka utuh bathok kelapa ngoten. Cetha nggih? Nggih Bapak. Matur nuwun. Nggih. Saiki gene Mas Febri nika. Niki napa ya Mas? Napa Mas Febri niki waosipun? Cobi tulisane dhewe to diwaca sik to, tulisane jenengan, ayo. Nudu. Kedae apa Mas? Kudune niku kudu, Bapak. Nah, iki berarti kedaewon aksara Kok ko. Sikile kurang setunggal to? nggih.
Nah, Ngapunten. boleh mung kurang teliti mawon gitu. Ning sampun saperangan pun kathah ingkang leres menika. Garapanipun kanca-kanca menika. Nggih. Saiki gladi 3 sampun, gladi terakhir menika gladi sekawan. Gladi sekawan sakwise panjenengan sinau damel ukara terus sinau damel paragraf gitu. Nah, damel paragraf. Paragrafipun bebas temane kalau ini mboten Pak Eri tentokake. Gitu. Saiki ana contoh garapane kancane jenengan, Mas Farhan kalian Mas Hagai. Ayo dikoreksi terutama sing nulis dhewe niki ayo tanggung jawab. Klirune ngen pundi menika? Ayo monggo dipun orek-orek saged. Nggih anotit. Yo. Gini Mas Farhan nggih angsa lho diorek-orek le, mboten namung gini Mas Hagai tok lho. Dikoreksi ya toh? Kinten-kinten gampil nulis napa gampil maca Mas niki Mas? Gampil nulis ya. Nggih. Nah ning nulise kadang terus padha kliru mboten napa menika mboten dipun cek malih. Yo. Mas Farhan pundi? Swantenipun Mas Farhan? Cobi dipun bikak mikipun. Coba diwaca Mas, ukaramu kalimat pertama menika Mas. Nggih, sekedap Bapak. Kula kalimat pertama niku niku. Yo, cobi dipun waca menika. Naruto lan Sakura. Naruto lan Sakura sekedap Bapak. Niki translate hilang. Tulisanipun piyambak kok lali piye kuwi. Nggih. Tulan Sakura wangsul terus datang datang desa Konoha. Sak terusé dusun apa desa? Dusun Bapak, dusun. Lah yo kancane nganti bingung ya wacane Naruto. Konoha. Sing keliru kon ngendi kuwi? Ayo. Cek. Nah. Ya. Yo saiki garapane Mas Hagai dicek sik iki yo padha iki yo akeh sing kurang pas iki. Pisanan menika kedenge nggih napa Mas Hagai? Materi napa materi? Materi, Bapak. Nah, kedenge nggih napa niku? Taling. Menika nggih sami. Napa menika? Do. Do napa do kedahipun? Do, Bapak. Nah, mboten do nggih. Nggih. Menika nggih taling melih kedahipun pepet nggih kedahipun taling mboten pepet. Kaya srengenge menika. Srengenge kedahipun nggih napa? Taling. Taling. Menika nggih sami. Kedahipun ngangge taling. Nah menika
Apa menika? Kepriye. Kepriye gitu. Nggih. Kepriye. Kepriye, Bapak? Nah, berarti Mas Ege isih bingung bedane taling karo pepet ya. Dililing. Nggih, nggih. Oh, nek taling ki utawa kuwi mesti kabeh nganggo taling. Pepet namung dipun ginakaken kangge ngoten tok. Oh, Bapak. Dililing kuwi pepet taling e. Oke, menika kelompok abang melih ingkang dominasi. Terakhir, ayo. Terakhir menika garapanipun kancane panjenengan menika. Nah, menika. Ayo. Garapanipun Mbak Ifni kalian Mas Alvin. Paragraf ingkang salajengipun sing kedah dipun koreksi. Ya. Pramuka yaiku singkatan saka Praja Muda Karana. Sing kleru nggon ngendi ya ki ya? Garapanipun Mas Alvin nggih angsal dipun orek-orek monggo dipun koreksi, dipun padosi klirune nggih pundi. Mbak Ifni, ayo siap-siap. Dipun jelasaken nika sing kliru ngen pundi supados kanca-kancane mengki saged ngertos klirune ngen ngendi nulisipun ingkang kelepat ingkang pundi. Cukup ngoreksi ngene Mbak Ifni. Sakniki geser ngoreksi ngene Mas Alvin, ayo. Mas Alvin kurang nopo niku ayo. Kelompok ijo pundi menika? Kok mboten ketinggal malih menika? Mas Januar. Ya, ayo dikoreksi bareng-bareng. Saking garapanipun Mbak Ifni. Mbak Ifni pundi? Cobi dipun buka mikipun Mbak Ifni. Ya Bapak. Ya kalimat nomor 1 diwaca Mbak. Iki sing keliru ngen pundi? Pramuka yaiku singkatan saka Praja Praja. Terus Muda Karana. sing keliru ngen pundi Mbak? Nika ya, ana pangkon. Kedahipun pangkon manggane ten wingking lho ya, Mbak. Nek ora ketemu telung huruf sing mati kados wau nggih. Berarti kedahipun menika napa? Singkatan lajeng dipun pasangi po ten mriki. Nggih to, pasangan po ten mriki. Cetha Mbak ini? Siaga Bapak. Terus menika apa menika? Praja Muda, muda apa muda? Muda. Muda. Itu basa Jawa lho ya ucapanipun kados pundi. Menika ugi jiwa muda. Lajeng menika ayo niki napa niki? Ayo diwaca meneh salajengipun menika.
sing duweni arti jiwa muda sing seneng berkarya. Sing seneng. Ah, nika tembung sing ilang apa ora iki kira-kira? Nggih ta? Nggih, Bapak. Langsung napa menika? Muda, seneng lan sak piturutipun. Lajeng menika cobi Mbak iki diwaca, Mbak. Bacane napa niki? San menika. Maksudnya apa? Dibedakake. Kedahe ngangge napa niki? Ngangge Aling. taling, bener Mas Febri. Mboten ngangge ngangge apa dadine dibedakake. Gitu? Yo Mas Alvin, cobi saiki garapane Mas Alvin ki sing keliru kene ndi? Cobi yo cek. Diwaca Mas Alvin, garapane jenengan iki. Materi dina iki Saiki ana sing nyalahke iki sinten iki? Yo. Bener mboten kok dina. Leres nggih? Leres menika mboten salah. Dina mboten dina. Lanjut Mas Arvin. Ayo dilanjut, macane napa niki? Yaiku tondo napa tondo? Miki pun dipun buka Mas Alvin, monggo. salah siji contone nalika srengenge surup kanthi werna oren. Yo. Iki Odo alam. nggih, kedahipun ngangge do nggih mboten ngangge do nggih. Lajeng menika napa menika? Salah sijine apa meniki? Contoh. Nah, contoh ya. Niki kedahipun aksara napa? No nggih. Mboten ho nggih. Ya. Nggih, Bapak. Nggih, ngeten Mas Mbak sedanipun. Ternyata bareng dicek garapanipun jenengan sedaya menika estunipun bab mondo swarane ketoke pun padha bener sedaya. Dadi ngecake cakra pun saged, ngecake cakra keret pun saged, pengkal pun saged, panjingan wa kalih panjingan lo pun saged. Nanging dasar-dasaripun jebule malah kata sing tasih luput gitu. Kaya dene nggunakake pepet kali taling sih padha kleru. Terus nggunakake pasangan ugi tasih kleru kedahipun pasangane no kleru dadi pasangane ko lan sak piturutipun. Nggih to? Nah, ora apa-apa wong kuwi lagi latihan dados ning gone gladil KPD menika sipatipun kangge latihan. Dereng kaanggep kangge pandadaran. Mangke pungkasanipun kita mangke badhe pandadaran. Saderengipun menika ayo sinten sing meh badhe taken utawa badhe diskusi sing rumangsa kangelan ngen pundi mliginipun bab nulis menika. Ayo cobi Mas Febri tawi kanca-kanca sanesipun sinten sing badhe nyuwun pirsa? Sing bingung ngen putih Mas Febri, monggo. Oke Bapak, badhe nyuwun pirsa. Izin nepangaken diri nami Dwi Febriato nomor absen 8. Inggih punika badhe tanglet gladi kalih kan niku nomor 9. Nggih. Wonten tulisan ganggu. Ganggu, heeh. Terus Penulisannya niku
Kepripun? Ya. Nomor 9 menika tulisane napa to? Supaya swara banter saka mesin ora ganggu becik Nggih. nganggo panutup kuping niki nggih. Sing dibingungne ganggu pripun ngeten nggih? Oh alah salah aku toh. Nggih. Menika. Carane nggih menika, Mas. Nalika wonten nasal nggih to, nasal ganggu, gawe lan sapiturutipun panulisanipun wonten ing aksara Jawa menika dipun wuwuhi aksara H ten ngajengipun. Dados menawi ganggu nggih angganggu. Gawe nggih anggawe. Tuladanipun menika. Contonipun menika sampun dipun cethakaken menika. Ganggu. Cetha Mas? Nggih, Bapak. Matur suwun. Semanten ugi gawe nggih. Dados anggawe. Terus Nggih. mungkin ganggu menika terus go terus disipai cecek mboten muni menika. Enggang mboten saged menika. Ndak. Nanging diwai cecek ganggu. Ngaten nggih? Atur nuwun. Nggih, Bapak. Sabri, sanesipun sing taken melih kajawi menika carane nulis menika. Mbak Fitri sampun cetha? Sing dereng cetha ngen pundi? Ya mau Mas sing garapane sing tasih kathah lepatipun Mas Hagai. Ayo. Sing cih bingung pundi Mas Hagai? Nggih niku wau Bapak gunakake taling pepet. Liyane niku sing bingung napa melih? Sampun ngertos. Ampun nggih. Nggih. Sanika kegiatan pungkasan sawise panjenengan wau nyinaoni menika wingi Pak Ari sampun paring LKPD kangge Gladen. Kita sampun dumugi wonten ing pungkasaning kegiatan nggih menika mangke wonten tugas proyek akhir. Wingi rak kangge latihan anggenipun jenengan nulis menika. Wiwit saking alih aksara, bar kuwi gawe ukara dibantu ngangge tembung sing pun dipakake Pak Eri, bar kuwi terus gawe ukara dhewe, gawe paragraf dhewe to. Ning nek wingi saya bebas temanipun sakniki kangge ulangan harianipun minangka mangke proyekipun tugas akhir. Menika jenengan damel kalih paragraf ingkang ngemot sandangan wianjana mandaswara wonten gangsal to wau, berarti paling boten ana ngemot cakra keret, pengkal, panjingan wa lan panjingan ya. Dene saben aksara mau minimal ana loro. Berarti umpama cakrane loro, pengkale loro, cakra kerete loro lan sak piturutipun. Temanipun menika. Temanipun nggih menika wonten ing donyaning napa menika? Bengkel utawi jurusanipun piyambak-piyambak. Dadi panjenengan pamanipun sing jurusan otomotif nggih saged kemawon napa menika sekring gitu pun cakra gitu sekring lampu ana ing kelistrikan bodi didandani supaya murup umpamane asal mawon sing jurusanipun listrik ya sami mawon gitu. Nah, monggo menika minangka tugas akhir mangke dipun garap dipun siapaken wonten ing napa menika ulanganipun tugas proyek. Ngoten nggih. Sak menika kula stop share rumiyin. Nah, saderengipun dipun pungkasi pasinaonan, Pak Ari kepengin menika sinten ingkang badhe nderek atur napa menika refleksi. Dina iki mau sinau bab apa, oleh ngilmu bab apa. Monggo sinten sing badhe matur bab refleksi? Mas Ari? Monggo, saged.
Ayo, naik dereng, cobi Mas Gozi. Ya Mas. Flex ini napa dinten iki sinau bab napa wawunan? Nggih, dinten niki kita sinau madosi sandangan mandoswara ing paragraf nyerat aksara Jawa saking tulisan Latin. Nggih, mekaten. Sing pungkasan? Sing pungkasan apa, Pak? Ndamel paragraf aksara Jawa. Nggih, sing nomor kalih wau rak translate to saka aksara Latin dadi aksara Jawa, sing pungkasan saking aksara napa menika gawe dhewe wiwit damel Latinipun piyambak terus damel aksara Jawinipun piyambak. Ngoten nggih? Kinten-kinten boten angel nggih. Kuncinipun nulis aksara Jawi menika kedah telaten lan kulino. Gitu, kulino. Ayo cobi Mas Alvin, refleksine panjenengan dinten iki napa wau garapane jenengan sing keliru-keliru mau bab apa saiki wis entuk pencerahan utawa entuk ngilmu apa monggo saged dipun aturaken refleksinipun. Refleksine yaiku saged ngertos bab sandangan mandoswara Bapak. Saged bentenaken antawisipun napa menika pasangan lan sandangan nggih. Nggih. Saking panulisan sandangan mandoswara Bapak paugerani kaidahipun. Nggih, Mas Mbak, sadenipun sampun sinau sarengan mliginipun wonten kegiatan menulis nggih. Pisan meneh mboten angel angger gelem kulino gladen. Monggo mangke dipun garap napa menika ulanganipun mangke Bapak Tenggo benjang asilipun saged dipun kemalaken. Nggih. Matur nuwun. Pasinaon dinten menika sampun cekap, monggo kangge mungkasi donga nyuwun tulung dipun pimpin donga rumiyin cobi gentosan Mas Dwi Febri. Monggo saged dipun pimpin donga. Oke, Bapak. Sumangga kanca-kanca kagem mungkasani pasinaon dinten menika kasumangaken. Selesai. Nggih. Matur nuwun Mas Mbak, pasinaonan wonten ing basa Jawi ing semester menika sampun purna mliginipun kanthi pungkasanipun materi nulis aksara wianjana. Arti jenengan kantun gadhahi tugas garap tugas proyek lajeng nyiapaken minggu ngajeng dipun eling sampun penilaian akhir semester gitu. Wis ulangan akhir semester gasal monggo saged dipun siapaken. Ngoten nggih, Pak Eri sadangunipun ngancani panjenengan wonten ing pasinaon basa Jawi sak semester menika kathah kirangipun nyuwun pangapunten. Kathah kirangipun kula nyuwun pangapunten, kula pungkasi bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sugeng nglajengaken kegiatan candhaipun. Matur nuwun. Oke, Bapak. Nggih Bapak.